Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi azbagha 'alaina ni'amahu bi ihsanih wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ikraman wa ta'ziman sa'adatul qurba wa fudula para ulama hadratul kiram dumatan para masyayikh wa rasulullah hidiskuh dan saburawuh ingkang jahatin abeten dumatan para bapak ibu warga jamiah pengawasan wonten ing malam Khamis ingkang tansah kula hormati. Naminipun saking panjenenganipun Ibu Muji kang sampun kedah hajat kang sampun kedah kehormatan kula panjenengan sedaya kula panjenengan sedaya mandhap saking kendaraan atas kapinarakaken wonten ing menika papan kendaraan kanthi sedaya muji mugi-mugi sedaya kalihipun pengorbananipun kawit kula siang pada saat menika tansah tampilan pun nyataken Allah dados tambahipun amal kesayanganipun ingkang akhiripun makinipun pada sadina Allah kanthi rezeki ingkang langkung manfaat langkung barokah masyarakat itu ya Allah lan ahli leluhuripun ingkang sampun semari ingkang dipun panjenenganipun panjenenganipun Mbah Min sekalian Pak Kari, Pak Sutrisno, Mbah Somo sekalian, Mbah Kari, Mbah Bakti, sekalian adik Ali, anak begini Siti Mahmudah, Siti Aminah, S2 dipun banjiri maghfirah saking nafsu Allah Subhanahu wa taala. Allahumma hadina Ar-Rahman Maliki yaumiddin ya Rabbi wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para bapak ibu hadirin kesempatan menika dalam berarti ngaturaken cara menjemput rezeki dengan cara takwa Allah. Di dalam surat At-Talaq ayat 2 diterangkan wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Iku bahasanipun Allah. Bahasanipun yang Arab. Atasipun barang siapa yang takut kepada Allah, Allah akan memberikan jalan keluar dalam segala urusannya. Pramila manungsa niki lek gadah masalah ruwet rentenging urip niki kapulih tambah ajli nang ngarsane Allah. Semboyanipun Allah wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Allah pasti akan memberikan jalan keluar. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan memberikan suatu rezeki yang tanpa disangka-sangkanya. Nggih, mboten dikira, mboten dinyolong roh enek petung dadi itu rezeki. Ketoke dolan bakno nek kono omong-omong petung dadi. Niki semboyanipun Allah ngaten. Pokoke napa kuncine wedi maring Gusti Allah. Allah memberikan rezeki tanpa disangka-sangka arahnya. Kita idolannya main kocok, bakal nek ngomong karangan, akhirnya dia dalani dadi. Ngoten niku. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barang siapa yang tawakal kepada Allah, maka Allah akan memberikan cukup. Rezeki niku sing paling sae cukup, Pak. Mboten kathah mboten cukup nggih kathah. Napa kebutuhane luwih akeh. Ketoke wong niku sedina koyone kathah, tapi gak cukup. Nyapa masalah kebutuhane karo Gusti Allah digawe luwih akeh. Mula rezeki sing sae inggih menika digawe cukup kaliyan Gusti Allah. Ada pemasukan, pengeluaran tidak begitu banyak. Innallaha balighu amri. Allah sesungguhnya Allah itulah yang mendatangkan dengan adanya sesuatu perkara.
Bapaknya Allah, sutradaranya sedaya Allah. Lah Allah mboten dugeni mboten saged dugi petung sedina tek bensin 5 liter. Itu gak dadi. Meh bathuk gak sidone. Mulane Allah mengingatkan, innallaha balighu amri. Sesungguhnya Allah itulah yang mendatangkan dengan adanya sesuatu perkara. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Sesungguhnya Allah itulah mendatangkan sesuatu perkara pasti bisa. Apa model apa ketok enak omah roh enak wong teko ngomong-ngomong dadi ngomong-ngomong batuk. Itu Pak. Ya Allah. Niku harus dikuatkan dengan hati. Bila ingkang paling pokok setunggal yakinkan dengan seyakin-yakinnya bahwa semuanya itu sudah diatur oleh Allah. Yakinkan dengan seyakin-yakinnya bahwa semuanya kehidupan itu sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah itu Allah yang Maha Kuasa, mempunyai sifat Ar-Razzaq. Sampai pahami wonten kitab napa niku Asmaul Husna Ar-Razzaq. Yang memberi rezeki itu siapa? Allah. Kula niki ya tiyang matur terus pundi Pak? Arep nyambut gawe aku gak kuat. Golek-goleki tak foto uang. Wis pokoke disendek nih karo Gusti Allah. Allah pasti memberikan jalan keluar. Ternyata mboten damu. Arep nyetak foto dhewe gak kuat, golek kuwi aneh. Ternyata dedak tutup kembang. Ditandangi dhewe iso. Kurang tenaga, golek tenaga wong wedok ya iso. Ternyata jadi. Itulah. Jadi yang penting kalau panjenengan hidup di alam dunia ini, jalankan misi kita. Dan misi kita itu ada 3. Pertama adalah ibadah. Misi kita hidup itu sebetulnya ada 3. Pertama ibadah. Lalu dikedawakan di Gusti Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali hanya ibadah. Maka apapun yang kita kerjakan itu harus kita niati ibadah. Ibadah bukan hanya sholat, zakat, puasa, dan haji, tapi ibadah itu satu hari adalah 24 jam. Ibadah itu satu hari 24 jam. Tangi turu, nyapu, Nado minal iman. Dewi kanjeng Nabi, resian itu sebagian dari iman. Nyapune lho buat ibadah. Resik-resik ibadah, masak ibadah, latih sang suami ibadah, suami budal kerja ibadah, semuanya ibadah. Inilah mangke dados tiyang ingkang tergolong sakulat mawazinuhu bahwa fi 'aisyatir radiyah. Ini Pak. Sampai kapan? Hatta ya'tiyakal yakin. Sampai kita meninggal dunia. Jadi aku ngantos ibadah namun sholat namun pinter sekitar boten enten kalih jam wong jenengan. Boten enten kalih jam. Tapi semuanya itu ibadah. Nah, karena semuanya ibadah, hati-hati harus melalui rel yang diridhoi oleh Allah, berarti harus melalui syariat yang dibawa oleh Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi ibadah. Sering kula aturaken rezeki sang suami diberikan kepada istri, ibadah tidak kalah dengan sedekah yang lain. Misi kita ibadah. Yang kedua apa? Menjadi khalifah. Seperti peringatan oleh Allah, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sesungguhnya kami adalah yang menjadikan khalifah di dalam bumi. Jadi manusia niki misine urip nek dunya niki dadi khalifah. Khalifah niku penggantine Allah. Penggantine Allah. Menjadi pedagang khalifah, menghantarkan dagangan ke sana
ngurusi anak khalifah Allah. Allah mau mboten saged kok pengen piyambak tanpa kula jenengan tanpa bapak ibu saged. Tapi Allah pakai wakil. Khalifah itu pengganti wakil. Jadi kula jenengan sedaya urip niki jadilah wakilnya Allah, karyawannya Allah. Lak wis niat dadi karyawannya Allah, khalifah Allah, gantine Allah, nanti yang membiayai Allah. Wis saiki lek karyawan, khalifah kan. Pokoknya kerja apik pasti digaji oleh juragan. Ini karyawan kerja baik pasti digaji oleh juragan. Menungso jane uripe pokoknya lakone apik pasti dicukupi oleh Allah. Yang ketiga, misi kita adalah memakmurkan bumi. Bumi ini supados makmur, dados sae. Niku adalah misi Tuhan. Jadi urip niki nek bumi pun ngantos dadi wong sing dadi wong sing apik memakmurkan bumi, dikek bumi ditanduri, dikek bumi dirawat sing sae, dadi pejabat diatur sing sae sak terusipun. Para bapak ibu hadirin, kalau Imam Ghazali rezeki niki enten kalih dipun sebutaken rizqu rizqani dhahir wa batin. Rezeki niki enten kalih nggih menika dhahir kalian batin. Sing dhahir napa? Sing dhahir ketok disawang ya sandang papan pangan niku rezeki. Ibu ini sing ketok mengko duit ya rezeki. Duit ya rezeki. Duit. Sandang papan pangan niku rezeki dhahir. Rezeki batin napa? Rezeki batin kula panjenengan diberi ilmu, anake digawe pinter, anake digawe benih, anake digawe sadar untuk menjalankan agama tanpa diperintah dengan orang tua. Itu rezeki yang paling rezeki, Bu. Walaupun toh hidupnya pas-pasan tapi putra-putranya sadar untuk menjalankan agama dengan sepenuh hati tanpa diperintah dengan orang tua. Rezeki tidak kalah dengan uang, duit. Termasuk apa? Rezeki batin mukasyafatul qalbi, kabukae hati sadar. Niku rezeki sing luar biasa. Para bapak ibu hadirin, enten kisah niku tiyang jiyan wis gak enak wae. Sampai Rasulullah ingkang dipun sebut Abu Rum terkenal ahli maksiat, kejam, nggih kuat, boten enten sing mampu ngalang-alangi. Sampai Kanjeng Nabi sing sabar itu pernah menyatakan kapan ketemu akan saya penggal lehernya. Oke, padahal Kanjeng Nabi terkenal sabar. Ning jenenge nyawang Abu Rumi niki sampai sembuyane ngoten. Kapan ketemu akan saya penggal lehernya. Pada suatu hari ada orang minta, enek wong jaluk ngemis. Tapi sing jaluk iki rupane bening. Wajahnya niku apik, ayu. Lha ngoten niku kaya Abu Rumi. Malah diperkosa. Gregetne. Sik didemek tangane. Kalih Abu Rumi niku kok nangis. Arep budi gak wani. Wajah terus nangis mergo gak tau dicekel tangane karo wong lanang liya. Akhirnya dibuka terus ditekoni sampai kenapa? Kula wedi, kula ajeng kalian Gusti Allah, jenengan senes murid kula ning kene napa jenengan kok nyekel kula. Dek terus mikir. Lho, iki jejak tak cekel tangane wis nangis wedi karo Gustine, karo pangerane. Lah aku wis bolak-balik ra karuan ra kena ditung. Akhirnya dek niat tobat lali iki jenenge mukasyafatul qalbi, kabukae hati, sadar perbuatane niku salah. Akhirnya pun langsung sowan pengendane Kanjeng Nabi.
Lah basa suwannya Kanjeng Nabi malah disambut kalian Kanjeng Nabi. Marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum. Marhaban ahlan wa sahlan. Sahabat bingung, iki omongnya Kanjeng Nabi sumpah lamun ketemu karo Abu Rum bakal dipenggal lehernya. Ini kok malah dimanggil nih marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum. Sahabat bingung. Ternyata apa Pak? Ternyata tiang kula wau nggoso pun kebuka atine tiang wis kula wis karep apa kula nyuwun wis jigo dhewe berkah sedekah akhirnya terbuka hatinya, akhirnya diterima tobatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki Pak, dados rezeki niki mboten namung nuwun sewu Bu, mboten namung duit anak benih, anak pinter, anak jujur itu termasuk rezeki. Ya Allah, andai kata kula panjenengan sampun menjalankan kedina ngersane Allah, tapi ternyata tidak diberikan cukup oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin yang terbaik bagi kula panjenengan itu yang pancen digawe ngeten iki. Urip panggah pas-pasan, sak sing mungkin iku sing sae. Kak wonten mriki enten kisahipun tiyang matur dhateng Rasulullah. Ya Rasulullah, kula niki utusanipun tiyang-tiyang fakir dhateng panjenengan. Lho, kene opo? Ngeten lho tiyang fakir niki sami gembremeng. Tiyang fakir niku sami ngomong-ngomong. Yo, lak wong sugih ngono iso ngamal dengan leluasa. Wong sugih iso haji ning kula sak kula boten saged. Wong sugih saged sedekah, kula sak yo sak kanca boten saged. Wong sugih saged merdekake budak, kula sak wadya bala boten saged. Lak wong sugih niki loro saged kepenak ngambil tabungan wonten bank saged. Ternyata Kanjeng Nabi disebut ngono. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Balli anil fuqara." Iki kok sampe to nyamai wong-wong sing padha fakir. Iki kok sampe to nyamai pira-pira wong sing padha fakir ya. Oh nggih. Terus pundi? Anna man sabara minkum wahtasaba falahu salasu hisab. Iku sampai karo wong sing wis ditakdirne karo Gusti Allah fakir. Wah wong fakir kuwi sing sabar tetep ngeril aturane Allah diparingi telung perkara sing telung perkara iki gak dipakekne, gak diwehne maring wong sing sugih. Pertama al-khoslatu ula anna fil jannati ghurafan min yaqutin ahmar yang duru ilai ahlul jannah kama yang duru ahli dunya ila nujum la yadkhuluha illa nabiyyin aw syahidin aw mu'minin fakirin. Ini ku sampai bahwa wong fakir sing panggah sabar ngerti wayah salat yo salat panggah manut aturan syariat dikei telung perkara ini gak mungkin diwehne karo wong sing sugih. Pertama, wong fakir sing sabar bakal diparingi omah tingkat sing dukure kuwi kaya dene ahli bumi nyawang lintang. Wong ahli swarga sing sugih-sugih sok nyawang omahe wong sing fakir sing sabar kaya wong ahli dunya nyawang lintang saking dukure dan terdiri dari emas inten lan berlian. Niki lho. Mulane awake dhewe ditakdirne sing piye kon sing sabar tetep ngeril aturane Gusti Allah. Ya bareng-bareng. Iki gak bakal diparingi kejaba para nabi lan wong kang mati syahid lan ping telu wong sing fakir sing iman tetep ngeril aturan. Ping loro engko sampeno asaniyatu yadkhulul jannah qabla al-aghniya binisfi yaumin wa huwa miqdaru 500 amin. Wong fakir sok mlebu swarga luwih dhisik daripada wong sugih kacek kira-kira 500 tahun.
wong sugih cek diwisak, cek dihitung, wong sing miskin langsung nang swarga. Kula namung pesen para bapak, hati-hati wong sing sugih karangane ombo, tegale ombo, lek nandur tanduran sing ngati-ngati delakne tanggane apa ora kisape tiyang sing model ngeten iki berat. Ulakno aja nandur sengon nek tapel wates tegal. Paham? Dosa, Pak. Berat. Sesuk golek tukang gaji ketoki. Dah. Sampeyan balik nih, Pak. Sampeyan balik nih nyang awake dhewe. Sampeyan duwe tegal, duwe sawah. Kan mesti to pengen ngetokne ha. Lah terus tandurane gede. Mesti gelo, Pak. Pun sampeyan tekoni. Mesti gelo, Pak. Hati-hati. Mulane wong sugih sawing guys lakone iki. Senajan toh apik ahli maca Quran ganjarane lho dikene sing digelani. Niki kula namung ngingetaken. Wis to jenengan tanduran kaya apa? Ya mek gunung wae lho. Maksudku wis pundi? Ora bakal digoyo mek gunung. Iku sing jelas pasti belaknya wong liya. Itu pasti itu. Hati-hati, Pak. Padahal pesenipun mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah. Barang siapa yang iman pada Allah dan hari akhir, lah pancen awakmu iman cara bahasane ngeten. Lah pancen awakmu nyata-nyata iman karo Allah lan dina akhir. Mulyakne niku hargai tetanggamu. Lah tetangga niki nuwun sewu, tangga bisnis, tangga lingkungan, tangga lungguh, tangga sawah, tangga tegal, hargai. Kula niku nate nyewa. 8 taun cek 4 taun kula dol neh. Napa sedih? Lah ditetes sing resik kok, ditetes sing murah kebuku sing malah jatine. Dua jauh nih, tenan ketoke guyon. Wah, kula malah nolakane wong ngadu pitane tegal ning sawah lho. Wes. Ini. Kula jenengan mboten sampe tani wong liya, petani awake dhewe. Enggak kepengin selamat. Turun nolak jenengan nandur ngoten niku. Tandurane jenengan yo elek. Di bawahnya elek. Elek-elek kok jenengan entuk ijole. Lah tangga jenengan. Ijole kok wite mundak idine tanggane jenengan. Hati-hati. Pun lak ngeti akhirat wedi ya. Masalahnya tegal, Pak. Masalahnya sawah, iki ditokne hasilé, Pak. Jalan kebunan tanggane yo padha gedine yo padha bareng-bareng asal gede monggo. Pun terakhir wasali satu idza qala al-fuqara subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah la haqqo syai'an lam yalhaqahu al-ghina wa in anfaqa 'ashrata ala dirhamin kadzalika amalu diri kulliya. Ping 3 kok sampe nang karo bolong kok enek wong fakir tetep ngirit aturane Allah maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Orang ini akan ketemu sesuatu perkara sing wong sugih iki gak bakal ketemu karo pahala sing diparingi Allah maring wong fakir. Senajan kok padha-padha munine saderenge muni dilemeki anfaqa asrata ala dirhamin. Saderenge muni subhanallah wong sugih nglemeki dhisik, infak dhisik ya kuwi 10.000 dirham. Dilemeki gak bakal teko derajate. Padahal dirupiahkan 5 miliar. Jadi wong fakir ngucapi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah duwe pahala sing wong sugih gak iso teku pahala kuwi, gak iso tekan pahala kuwi, gak oleh pahala kuwi. Senajan toh dilemeki dhisik 5
5 miliar. Wong sih. Ya kaya ngoten iki. Kadzalika amalu birri kulliyah. Ngono kuwi mung semua amal yang baik. Ngono kuwi mang semua amal yang baik. Lah wis kaya ngono lho Pak. Mulane awake dhewe dijadikan apapun yuk syukur tetep ibadah nek ngarsane Gusti Allah. Ning nggih boten kena awake dhewe tujuan wis lak ngono iki melarat-melaratan ae. Iki gak oleh. Gak enek perintah melarat. Tapi piye andai kata kita itu ditakdirkan ngoten lho. Iki khususnya ibu-ibu, andai kata kita ditakdirkan seperti itu, tetaplah sabar. Nah, iso yang berkembang tapi ning andai kata karena hidup itu sutradaranya semuanya yang menentukan adalah Allah Subhanahu. Gak oleh tujuan miskin. Tujuannya lah iso ya berkembang. Karena apa? Orang iman yang lebih kuat itu lebih baik. Karena itu bagaimana tetap bisa membantu dan seterusnya. Jadi inilah semua anak ini dikai amplop nih. Zamannya Pak Muklis, Pak Haji Muklis enten di amplop iki semua. Mboten, angiku di amplop. Lah ngene iki lak sing sugih-sugih arep-arep sing maca Quran kudune yo klumpukne amplop ngono ae. Gak apa-apa. Ben wong iki semangat diamplopi, dicatet-catet. Sing sugih-sugih sing kena nyambut gawe, gak apa-apa. Kayak amplop catet. Wong wedok-wedok iki wong iki ben segep semangat. Itu baik. Wis oleh ganjaran. Wong 10 berarti 500. Timbangane masak angel-angel wong saiki butuhe masak engko terkadang omah yo wis duwe sego. Upamane udah gak kepangan pisan, malah dikai amplop. Tapi sing penting macane gak niat golek bagus kok ngono. Wah, dari ini Pak Muklis niku lek semua anakmu iki sing ngangkoti Pak Muklis lho. Ampun. Pun. Sekedhik ingkang kula aturaken dadilah saged berkembang, tapi andai kata ditakdirkan oleh Allah, kita tetap harus sabar. Aturan pun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin di seketik ini pun cari hidayah inayah pun Allah Subhanahu wa ta'ala. Kula panjenengan dados tiyang akan sadar atas takdiripun Allah, dados tiyang akan saleh fid dunya wal akhirah. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anzil rahmatan wa maghfiratan ila Muhammadur Rasulullah wa muslimin wa sanho ahli kubur man hadara bi hadzal majlis wa ahli kubur sahibul hajah min usulha wa biha man dasala ilayha. Mawla wajillahu warhamhu wa'anhu wa'adkhilna jannatan wa tadkhulul jannata wa rizqan rahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya aziz ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.